monggo dadi pambyawara angatrakat menggah urut ora runcening tata cara wisudan pikraman putra pinanganten sarimbit. Ari kang wis winiji Surya kang jinongkong marsa kang prayoga amedhe ing dinten Suma cemengan anglersi ing dinten Senin Wage titi Surya kaping gangsal Maret warsa 2018 wanci tabuh sedasa enjang. Panjenipun Bapa Mul Paryadi sekalian garwa arsa netepi darmaning asepuh amewaha suta mbayangkari siwi arsa ngentas pitulus kenya putra putrinipun ingkang asesilih kusumaning ayu Roro Resyani sedyaning arsa binanduling akrami Daud kalian anak Mas Bagus Khairu Asruri kaleres putra Jalu Bapa Yahmin Ibu Jarni wingking saking duka kalih RT sekawan RW setunggal Desa Galeh Kecamatan Tanggen Tasik Kelebet Pemengkon Kabupaten Sragen kami sudah manut satataning adat widi widono ingkang tasih lumampah wonten ing padukuhan Sido dadi Desa Blumbon dene kebareng mahargya ing putra pinanganten sarimbit dipun Bapa Mul Paryadi Gotra Kula Wangsa anibali kata-katang karawitan madu laras ingin wijil saking duku mbayanan Desa Ngepringan Kecamatan Jenar ingin dipun sepuh dipun simbah Rebu Soho Roko Mas Parmo Kendus kalengkan mereka makaryu seni guyung sound system proporsional Dewa Dewi Audio wijil saking gandrung klan dengan ngerambel suhu kaki langsung lumantar radio Suara Andika FM live streaming wijil saking lalat dan ngerasa katilan tangen serangkin datar kelebihki keabadikan penten salah beting video syuting anggun production live streaming bijil saking lalat dan pinti melalui jendar serangkin kami jenibun rokomas darso ridaga pangli ingi pisawarawati amusa wiji karono jenibun bopo Mul Paryadi sekalian karwo ibu lam sarim getra kelubungso manci wis tabus sedo tutup wahyaning mangsa kala kinarhami witurjaning adicara lampan wisudanipun putra pinanganten yen gogan para kadang-kadang karawitan madu laras mboten ngarsanipun para tamu semoga kula dereken tansah asesanti jaya-jaya wijayanti amrih mulyaning bebrayan agung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Rinenggo manis aruming pambudi
mugiya karahayun katentreman suhu kawilujengan tansah kasalira kajiwanggo. Wonten ngarsanipun andika para lenggah para tamu kakung suwana putri lumeberipun dumateng kula sak rumbungan. Nuwun kula nuwun amit pasang kaliman tepi mugiya tinibun saking illa ilaning duni lina patok ing tolak sarik tolak manuk dimawa ing tamang tumang dini penusa geng siku dendaning gusti mugi katur wonten ngarsa penyedipun poro sesepuh bini sepuh aji sepuh miang kasepuan ingin hanggung mas duti dumateng bapoyan ing kautama nempono ing pamamas ledo ing pitutur luhur ingin dahat kulo bekteni dumateng poro pangemban pangembating projo satrianing nagari monggo ginara pantaman dom pangayuman ning poro kalodasi ingkitan sawinang tusagung ing pakurmatan poro alim poro ulomo romo kiai poro haji poro haja ustad ustadah santriwan santri batirin ten kalawan dalu ingkeng tansah sumanding kitab suci wak yuning ilahi mongko panuntun kiblating panembah iking tansah luhuring budi poro sarjono sujono sujana ning budi terabuduyo kang hamem maradi maradawan ning buduyo tulus kalemonto sinudarsono begai pun sayang ing poro lenggah poro tamu kakung suwono putri sinedahan lewe berbelik watang katang merdo mudo tumaruno karang mudo karang tuwat wanggono Wateladan padukan sido dadi RT 16 desa Plumbon kecamatan Sambung Macan iki tansah kula tresnani suh kula banggaaken kandhil nambara pepayung puji tegasa sewelasaning Gusti ingkang Maha Suci linambaran sasamaning bukti kalawan karsa keparang kula cumantaka kanthi sarana marak pangayun bantala rengkung adeg anjejer saliru wadah karso antiko para tamu ingkeng rikalani pun sawek ejo sekecani pun lelenggahan sewawan pangandikan yebowo raos gawet karno kula meradopo saking keparang ibu pamengku ganti bopo mulo pariyati sarimbit karmo ibu lam sariem getrah kula wongsong kinan ngaturakan menggak urut ororon cening toto coro wisudane pikraman putro pinangan ten sarimbit namun sedek keparang hami witir jeneng anti coro sebagai luntan sagulo darakan manengku pujo puji syukur syukur alhamdulillah kunjuk ngarso dalam Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iki tansah pari pinten mabinten kemirahan kenikmatan barokah taufik rahmat hidayah serta inayahipun kaduti wonten pepanggan kalodhangan injang siang kalenggahan panjenengan sami dalasan kula saged kembal manunggal nyawiji sajuga silaturahim wonten wisma dipun bapa mula parayadi sekalian garwa kanthi kebak ing karahayun sukawilujengan selamat salam mugi katak dewaken kunjuk dhumateng junjungan kita nabi ageng nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki tansah kita tenggo-tenggo syafaat ditulunganipun wiwit ing donya ngantos ing zaumul kiamah amin ya rabbal alamin dhumateng arsanipun mergah para tamu kakung saputri nuli hami pitir sening adicara laman wisudan pikraman puter temanten kawus rinagit rinan tanpa mengkugati bapa mul paryadi gotra kulwongso manut satane adat wit diwidono ita selemam palim prae padukan sido dadi RT 16 desa Plumbon iki apisan nggih mijiling ini temanten putriku sumaning ayu roro resyani saking sasana panti busono ya tepas wangi mayang arum keparang okakan dibindoyong dening romo ibu kadareken patah sakembaran saha pangan panjing jroning karine wis pawulahan ledakan sasana rinengguyu dampar kencana wis kepalenggah satata kanthi anggona rawas geya dumle kajaken gatra wacana kaping duwi pamboyonging wujudipun puspita adi sekar mayang sakembaran
Monggo dadya syarat sarana dhaping puter manten kapanggihaken wonten ing sak ngandhaping tarep agung. Sinten monggo dados tetungguling lampahi wimbasara ingkang pinaragan janipun Bapa Narno Jenggot. Angan dipadha kaneman kalih kinangriya amanda ngisarat sarana ingkang pinaragan sedherek wagimbin saha sedherek wagina. Lulus ajenge padhi syarat sarana sigra manjing sasana pantibusana sasana palarman calon temanten kagung dedeyi kakanthi manjing jroning karine wisma pawiwahan kinandhenan ubrampi sanggan bukten kalawan payung agung sedhekek lampahipun nuling lajengan menggah upacara lungtinampi kapurwakan atur pangandika pasrah tetunggule lampah pinuji keluarga keng Bapa Yamin Ibu Jarni monggo kadang pisan Sutrisno saking galeh keparwa jegar saking paling masraken calon manten kakung nama Bagus Khairu Asruri wonten karsanipun pamengko gati kini diwarung jumeneng tata wadone kalemjenipun Bapa Suparmin kinan anampi atur pangandika pasrah jenipun kabit jenipun Bapa Triyono saha jenipun Bapa Warto titipurna pacara lingten ampi calon temanten kakung lajaken prastawa gati panggih puter manten wonten sangandhaping tarep agung adat widi widono iki tasil mampah limrak ing padukan sida dadi desa Plumbon iki diprastani sumbakaning panggih Ibu Endang mijil saking Klunggean para kalajengaken pacara kerubungan ngajar kujur trincang kepawiwahan kalumentu kadang pisan Sutrisno Bapa Yamin Ibu Jarni larem sana wonten wisma pangerantu pamethuk ing kadang pisan Sutrisno kasaliro yenipun Bapa Palekan sekalian ingkang garwa wis katampi pamengko gati delin kagem sasana rininggo kanan kiring pun puter manten nuli kelajengaken upacara sungkeman panglolos sing pun nang manggingan kasaliro ningkip yenipun Bapa Teguh Arifin Sumarasana purnung pacara sungkeman kelajengaken pacara tedhak pinetha ya poto-poto pangestun kaparwakan Rama Ibu kekalih-kalihipun Bapa Mul Paryadi Ibu Lamsariyem Bapa Yamin Ibu Jarni purna Rama Ibu kalajengaken keluarga pangarak pangombyong temanten kakung mijil saking Galeh Desa Galeh Kecamatan Tangen ewadane pawiwahan yenipun Bapa Mul Paryadi sekali garwa nampi karo tamu atur pambagyo harjayana ing samangke badhe kawedharaken sungsung agung Desa Plumbon asmarum jenipun Bapa Toto Ari Bawa Sarjana Ekonomi jenipun mangke kaabit among rawuh kali keparang hanjat jari paripurna atur pambagyo harjayana akalajengaken upacara wilujengan saha bubak kamah krana jenipun Bapa Mul Paryadi badhe kawontenan upacara bubak kamah iki mangke badhe kawedharaken eyang sepuh pinuji nggih eyang Bersukar setenggal bangko nyawiji turut terjaning adicara wis dungkaping purna putra pinanten sarimpit jengkaraken saking sasana rinenggo kadharaken Rama Ibu saha para among rawukan disrana jumeneng jamat asta wetapaken kunduring para tamu pratandha yekti wis paripurna menggak upacara wisudan pikraman prasajan ing rikalenggahan pergapura tamu kagung saputri makaten lan semanten urut ora roncening tata-tata lampah wisudanipun putra pinanganten rinakit rinantam pamengku gati Bapa Mul Paryadi Ibu Lamsarim Gotra Kulwungsu namung dapura prasaja kewala mugi keparenga pinarak lelenggan kanthi mardu mardikaning panggalih sinartan panjurung donga pangestu mugi wiwit purwa madyusana tansah mangke rahayu rahayu widodelir ing sambikala nuwun nuwun matur nuwun yurayune bangsa pesuki yuwana sirnapa posang sonyo Indonesia.
samangsani pasamuan memangun maratonatani sinambing saben mongso sang mrepnake uga pandhak nyegah dahar lan kuleng gapura tamu kakung seputri pakatan urut reruncening anti coro laman wisudanipun putur mantan namung dapura para soju kemomo cetir keparhamiti reruncening anti coro kawistorno luarga pangarak pangombyong pangegaring calon temanten kakung luarga kemijanipun bopo yamin ibu jarni sakulo wong sagu wis keparang santoto keparang dede mancing jroning korining wisma pamimahan lumebet jroning sasana pamimahan ing dalem bapa mul paryat di ibu lan sariyem wonten ing padukan sida dadi RT 16 desa Plumbut nampi menggah rawuhipun keluarga pangarak pangombyong calon temanten kagung mijil saking kalih lamun sinandra kadya maesa binelak candrane atur uningo gobele sampun satoto keluarga pangarak pangembyung pangegaring calon temanten kakung keluarga king bapa yamin ibu jarni wingking saking kalih RT sekawan desa kalih kecamatan Tangen keparenga dede mancing jroning korining wisma pamiwahan bareng binarak lelenggah kanthi mardu merdikaning panggalih sinarten panjuru donga lan pangestunipun puja astawa puji astuti mrih lan panwisudan putra pinakanten ing samanggih wiwit purwa madya wusana tan samanggih rahayu widodolir ing sambikala jumbo kang ginayuh sembada kang sinedya Basuki ingking hamungka esti barokah ing tansah jinangkah sebiasa melih kewarang dede mancing jeringgarin wis pepaibahan ulo ingking tansah diri agen dun dun
gongso kasubuk kadang. Yun lumturing sih samudro pangaksami ingat jengkulo namung dederek dabuh parana porong nanging wenten dawuh malih bebilih seingkang sak pirangan pangarak pangomjung diring kepareng rawuh milo tasih nenggo sawetawis perga pertamu kakung sabudri Dede yuhami witi rantaman anti corowi sudanipun putra pinanganten. Sadriko parang habitir janing adiring kekapisan semunggu pepanggian. Wonten ing injang siang kalenggan kita bika sarang-sarang kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrohmanirrohim kanthi maosan basmalah. Mugi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Tansah ganjar wilujeng dumateng panjenengan telasan kulo muraka binggenya hamengku karsoho bopo mul paryati ibu lam sarim kutra kulungso genya ami sudo ingkeng putro ugi tansah jenanggung ingkarahyun manggih bagyo kelawan wiyot ini besaking kudo lanpang rencono bibitir janing adi coring kekapisan nenggih mijiling Nini temanten putri Kusumaning ayu Roro Resyani Saking sasono panti busono Ya tepas wangi mayang arum Keparung kakandi binoyong dining Romo ibu Yang gungan bopo mul paryati ibu lamsariem Keparung hanya ket putro pinanganten putri Kangbus rambung ganyeng diwusono ang lulur saru amulas petunuh ngin keparang lumaksono manjing jurning korining wismu pamiwahan kadaraken patasa kembaran suhu pangandi lidakan sasono ringgui damparakan sono ujiling nini temanten putriku semaning ayu roro resyani saki sasono manti ibu sono lamun sinondro panyaya katyo sekar kang mawa tejo candrane Rob sidem permanem Rob sidem permanem tan ono sabawaning walang kang alisi godhong kayu suket datan ibah samirono ya datan lumampah among swarane gongso mangungguk mangayut-ayut ing antariksa mongko pratandha hambuka wiwaraning kandha wiwaraning kandha ing dalmira panjenenganipun bapa mulo paryadi sekalian garwa ibu lamsari
Ari kang wis widiji Surya kang jinungka warasa kang prayoga. Amedhe ing dinten sanga cemengan katiti Surya kaping gangsal Maret warsa 2018. Panci tabuh sedasa. Jadipun Bapak Mula Paryadi sekalian garwana tepi saperangan darmaning asem kumang harga suta. Ambayang kari siwi ngentas pitulus kenyo putra putrinipun. Ege ngasesine kusumaning ayu Roro Resyani. Sadane arasa binanduling akrami daup kalan Mas Bagus Khairu Asruri. Putra jalu Bapak Yamin Ibu Carni wingking tepi saking dukung galeh RT sekawan Desa Galeh Kecamatan Tangin. Sinoso Srat Baja Pinangantar Sari Mbetwisi Jamanot Satataning Agami Kang Rinaso Emo Semanten Rama Ibu Dereng Lego Legawaning Panggalih Karo Monto Dereng Widi Sudo Manut Satataning Adat Widi Widono Arso Senekaken Ngalur Pindaning Rojo Nalindro Mudo Sadino Ngratu Sadianto Among Sedalu Winurasita ana gandha arum. Ana gandha arum mangambar-ambar ngebeki ing jroning wisma pawiwahan. Lata purika tejaning Sri Atmaja pinanten putriku sumaning ayu Roro Resyani. Wis kagem busana pindhaning busananing garwa Prameswari Nata. Cakrak kraton Surakarta hadining rat. Tinun sangke mandro kadya abyar monyor pading galebyar ya pading calorot. Pading galebyar ya pading calorot pindha kilat aso siring mila wandana sumunu agilar-gilar. Pindha kencana binabar. Gerel waksana denempani dening Rama Ibu kadhereng patosa kembaran suhu panganti. Mangu-mangu tindak ironit manten putri. Nane para tamu wis kebak amblab barang abeke jroning wisma pamimahan. Yen Cinandra kurang candra turak rupa praten unggian ingkang tinuju. Warmata manduk ing raos tumanem ing jroning kalbu yayalinobong, lobong ing jroning maradaya. Kelem karo ban wemanis tuhu. Tan kuwa kawedhar ing ukara tanggaping sasmita ibu juru pangadibusana. Merati desa kelengkaipun ini teman dan putri lenggah satoto kandhi anggono raras. Anggono tegese sarira raras us kepareng mijil. Angratus temapa ing tutur candhakipun sing ngangsuk iramane gongso madu laras.
sembuto ken atak tak man mondo rangko aku repantes katyo malatko ong ong kaus tinggal dari teman dan putriku sumaning ayu Roro Orsiani wis kakandhe dening Rama ibu manjing jroning korin wis mupawiwan gaken sasana rining nggawe kursi wisudan siwi lenggah satata kanthi anggono raras hanya rengi penggah rawuhipun keluarga pangarak pangombyong calon temanten ngagung keluarga king bapa yamin ibu jarni mijil saking galeh rote sekawan galeh tangen kebugiro para kadang kepareng kababar malih ngaturaken perbagi kasugengan karawanipun keluarga geng pangarak pangombyong pangekaring calon temanten kakung keluarga geng jadi pun bapa yamin ibu jarni tebih wingking saking dukuh galeh RT sekawan RW setunggal desa galeh kecamatan tangin wewengkon kabupaten sragen sukawati hati ningrat sedaya keluarga pangkat pangomyong kepareng pinarak lelenggahan kanthi merdu merdikaning panggalih wonten papan palenggan ingkang sampun sumadyo nggih awit karna rupeking palenggan ingkang sampun kasamektaaken bebilih sedayanipun kirang pangrengkuh kirang satreju pawan tandu bapa mul paryadi ibu lam sariyem kulongso agung wonten ing dukuh sida tadi tansah nyuwun lumantri samudra ing pangaksama uga kepareng lelenggahan kanthi mardu merdikaning panggale sinar tan panjurung donga lan pangestunipun mugi yen yami sudha ingkang putra temanten sarem sarimbit ing samangke wit purwa madyosana tansah manggih rahayu widodo lir ing sambi kala kula ing tansah namung nderek agen nuwun nuwun
sepisan meli angaturaken berbagi kawlijingan karawanipun keluarga Pangarak Pangombyong calon temanten kakung keluarga geng panjenipun Bapak Yamin Ibu Jarni ingkeng wingking pitalem saking Dukuh Galeh RT sekawan RW setunggal Desa Galeh Kecamatan Tangin Kabupaten Sragen Asri mugi kepareng lelenggahan kanthi merdu merdikane panggalih sinaretan panjurung donga lan pangestunipun menggi lampan wisudan tata cara pikraman ing siang kalenggan mangge wiwit purwa madya wisana tansah mangge rahayu widodelir ing sampi kala putra saripun perkawis tamu kagung suwar putri kawis tinggal nini temanten putriku sumaning ayu Roro Resyani wis pinoyong dening rama ibu lenengaken sasana rinenggo dampar kencana lenggah satata kanthi anggana raras kya dumuli ngajraken gotor wacana kaping dewi pamboyongi mujitipun puspitadi sekeramayang sakembaran ya kalapotaru jaya daru monggo dados syarat srana dhauping putra pinanganten kapanggihaken wonten ing sangandhaping taruk agung sinten monggo dados tetunggule lampah pimbasara ingkang pinaragan yen pun simbah Narno Jenggot akandi para rawang kaneman kalih sederek wagimin saha sederek wagina para-para paraganing kirap kang arasa angupadi syarat srana kang sinebat kalpataru jaya daru dewa daru ya kembar mayang sak kembaran mugi keparang inggal satata jumeneng wonten ing sasana pawiwahan Mbah Narno Jenggot kepundi piyayine mubung mawon nggih nggih mriku mawon monggo kaursana sampun kepareng satata nggih nyo kepareng lumaksana angupadi syarat srana panyakadya piyak ngarsa tangkeping puri Kusamekta gati ya sawega ing diri para-para paraga kang arasa angupadi syarat sarana dhaping putra pinanganten sarimbit sangandhaping tarup agung sinten mongko dadha tetungguling lampah ya kisaraya jati kang binaragan nenggih simbah Narno Jenggot wis kepareng jumangkah jumangkah sedhakep salugu hanutupi babahan hawa sanga Genu lemaksono ngeneaken cipto ponco driyane Genu lemaksono pindho lelono broto suko pitulung pring poro sasomo Senadyan awrat datan erinoso Bile gesang beberan makatan kedah songgo kalawan sinanggan milong genyeng ngayati kardi kanthi suka lilaning penggalih astining driya tatan arsa wangsul
kalamun tu derek antuk syarat suruno kang sinebat sekara mayang sak kembaran yo kayu klebu dewon daru kalapo taru jiyo daru yo gedang mas apu bosindi yo tapas lima rapari coto kencono pratengong janing kang tinuju wonten pundi to dununge cuman dok ing puspito adi sigra kabedol kaparingaken taruna muda pinilih monggo dadya bebadeng ing praja dasar kembar busanane kembar dedeg piadeke kini nyanggul cecibana mundungi syarat sarono dapeng putra pinanganten sarimbit monggo pamodhaing nini teman tu putri kalamunto kapanggake wonten sangan dapeng tarpagung manut satatane ngadat widi widono lamun to wiwi wujudipun puspita di sekar mayang sakembaran ya sekal kelapa taru jendaru kang rinun sedin para widodara midodari saking kahyang kanjengring saloka bataru probosini bata irim-irim gagar mayang leng-leng sari leng-leng mandanu dasar piragung kang sedhes saling mimpin budaya Jawa. Yen lumaksana tansah ngraken cipta panca ndriyan meminta nugraning Gusti mugi Gusti tansah nurake wahyu jodho kang sejati. Ya wahyu katentreman dewa pangkon ing putra pinanganten sarimbit kalaning gebyur madyaning bebrayan agung. Katingal saya laju lampahing sun. Kisan raya jati angan di poro rwangkinan nenan ubo rampi sanggan bukten segera manjing sasono panti busono yu sasono palereman calon manten kakung lang-lang yang trio mangu mangungkung mangungkung kan duang ngorimang Segera manjing sasono palremen kisah raya jati angan dikaneman kekali angso amon dungi syarat srono didudun sasmito mring calon temanten ngakung didikakan di manjing jeruning korining mismu pabawahan ginandenan uburam pisang dan bukten len payung agung ginarubyuk porokadang ingin tasih keparang lerem ing sasono pangrantu muga ing samarga marga sawanipun putra temanten ngagung tansah manggeo kami lujengan
Kaya setinggal calon teman ten ngagung wis wis kalarapaken manjing jroning korining wis mo pamiwahan lulus ini geklampai pun anglajaken menggatoto coro canda ipun upacara lungting nampi calon temanten kakung kapurwagan atur mangandika pasrah cundhakaning lampat tetuwangga piniji keluarga geng bapa Yahmin ibu Jarni monggo kadang pisan Sutrisno saking dukuh galeh asmarum jadi pun bapa Suyitno apra sinebat bapa Bayen keparonga jenggara saking palenggahan hamasraken calon manten kakung namas bagus Khairu Asruri wonten ngarsanipun menggugati bapa Mul Paryadi sekalian garwa tirujunipun kepareng kadherekaken keluarga kalih parahan jajari jumlahipun menjenipun bapa Suyitno tatapadono kalih menjenipun bapa Suparmin kinen anampi pangandika pasrah jenipun kaabit amoramu Bapa Triyono saha Bapa Warta. Rening samudayanipun sampun keparang satata. Rahayuning sedya sasana pangandika pasrah. Ipun calon temanten kangkung sakwetahipun kula semanggaken wonten ngarsanipun Bapa Suyitno nuwun kula nuwun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kawilujengan karaharjan katentreman mugi tansah kasarira kajiwa wonten ngarsa endi kepara rawuh kagung mewah putri ing samudayanipun kula nuwun dumateng pangarsanipun para pepundhen para pini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang sedhat kula pundi dumateng pangersanipun pangemban pangkrembating praja satriya negari ingkang minangka sangsang agung inggih pangayomanipun kawula dasih ingkang saestu kawula peteni maliginipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Mul Paryadi sak keluarga ingkang saestu kawula hormati semantan nugi panjenenganipun pepundhen sepuh ingkang kepareng minangka suliatur saking panjenenganipun Bapa Mul Paryadi ingkang saestu kawula hormati sumrambah para rawuh kang mbah putri ingkang wenantu sagung pakurmatan dalasan kadang taruna muda-mudi dukuh sida dadi mriki ingkang saestu bagya mulya saestu kula hormati keparengo kula semelo atur gempil kamardikan sing ngantuk sami ingkang kalanipun katemben sekeca lenggah ugi atur wawan pandhikan karana kula awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapa Yahmin Ibu Jarni kinen matur wosing gati pisuwananipun wonten kalenggan siang rabi puniki minangka purwakane atur sumangga nuwun kula dherekaken tansah cas atur puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih awit saking welasa mirah berkah ingkang rumentah dumateng kula sajeng ngendika sami saengga wonten pepanggihan siang puniku kula dhasen panjenengan sekalian tasih manggih kawilujengan boten wonten alang setunggal sedaya menapa para pepundhen para kawula putri ingkang saestu kula hormati ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapa Yahmin sak keluarga kepareng matur ngaturaken salam taklim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
kanthi pepuji mugi rahayu ingkang sami pinanggi. Jangkep selajengipun kepareng ngabaraken kawelujenganipun. Pilih lampah kawula sak rombongan. Wingking saking galih tangen seragin. Wonten samaremgi margi pikantuk donga pangestu para pendhisepuh saking dukuh sida dadi mriki tansah manggih rayu lijing mboten-mboten alang setunggal satupun napa. Jawab selajengipun estunipun wigatining sowan ing dal siang punika panjenenganipun Bapak Yahmin saestu netepi rerantaman ingkang sampun gumathok bilih ing wedal siang puniku panjenenganipun nyowanaken kang putra kakungipun ingkang peparap pun bagus Khairu Asruri ingkang minangka calon temanten kakung. Pramilu kula pasrahaken menggah sakwetahipun mangke menggah ijab dalasan panggihipun kasumanggaaken panjenenganipun Bapak Yahmin hanamung tutwuri handayani. Jangkep selajengipun nuninggih bilih sowanipun panjenenganipun Bapak Yahmin anggenipun nyowanaken kang putra boten kakanthi kakanten menapa-menapa hanamung ginarubyut dening sanak kadang pamong mitra pitepangan tangi tepalih hanamung badhe jerek jurung donga pangestu manggah dhawuh panggihipun kang putra kekalih samangke. Menika ugi wonten satawis beto abon-abon majemukan ingkang boten saged kasebat boga setunggal kula pasrahaken ugi kaimbuan brancang seto ingkang isinipun redono ananging mbok bilih kaukur kalih bobot timbangipun boten sepinten mugi mangke panjenenganipun Bapak Mulya Pulriyadi kepareng hanampi ngandika sak barengipun ugi ageman kangge gendok ayu Roro Reswan mangke mugi kepareng hang agem kanthi sak keparengipun. Para pepundhen, para pinisepuh mekaten manggah wigatos sing perlu sowanipun panjenenganipun Bapak Yahmin sak keluarga ing wedal sang punika. Jagap selajengipun mbok pilih sowan menika kadherekaken sanak kadang pamong mitra kathah wilanganipun boten kasebat saged kasebat sunggal setunggal andadosaken supeking swasana saha bot kerepotanipun panjenenganipun Bapak Mul Puryadi dalasan panjenenganipun Joko Bagus Khairul Asruri sowanipun sampun kala wau dalu mbok pilih ndadosaken bot kerepotanipun panjenenganipun Bapak Mul Puryadi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng agengipun. Ingkang terakhir mbok pilih samangke sampun purna gati pargian peniku panjenenganipun Bapak Yahmin dalasan sak penderek sak pengombyong sak penderek sedoyo nyuwun lumengser pamit nyuwun donga pangestu kali pemimpin sepuh saking dukuh sida dadi mriki mugi-mugi lampah kula mangke sepuh ing dalem sumang-sumang tansah mangke rayu lijing mboten wonten alas setunggal satu punapa. Mekaten ugi semanten atur kawula kathah kekiranganipun kula nyuwun pangapunten. Akhirul salam, billahi taufik wal hidayah, wa ridho wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur sembah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan ditoto titis pratitis gamblang wicang wicili pangandiko pasrah. Pasrah kencalan manten kanggung saha sarat sarno kin kan reo cecakipin tiang Apollo kerami. Dede katampi pamengku gadi, utrikan sadipun Bapak Suparmin sasono pangandiko panampi, sabataipun kulo haturakan nuwun. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inuhu ngama umur dunya wadin. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wassalaman tasliman katsiro amma ba'd. Kunjuk wonten pangarsanipun para pinisepuh Haji Sepuh minggahipun dateng kasepuhan ingkang tarumastuti saha ingkang kawula hormati. Para bapak ibu tamu undangan ingkang bakya mulya, utamanipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Yahmin, dalasan Ibu Jarni, sak gotrah kula wangsa ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para bapak saha para ibu pangemban pangabatipun praja satrenipun nagari ingkang minangka songsong agung pangayomanipun kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan, ugi dhateng katalumpen dumateng kadang wiro pradonggo paguyuban karawitan madularas ingkang kasepuhan panjenenganipun Bapak Suparno Kendhus, ugi Bapak Rebo ingkang satu penghormatan, dalasan kadang kawula Rebo Taruno wonten ing Dukuh Sidodadi mriki ingkang kawula tresnani. Nuwun sadèrèngipun kawula nglajengaken wasing atur kawula. Minangka sulih sayira saking panjenenganipun kadang kula sepuh nulinggih Bapak Mul Paryadi sekalian. Katetepna kunjuk dumateng pangarsa kula panjenengan sedaya nulinggih Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.